pancen duit ya mari melek, duit ya mari apik. Nggih, nika pun ajeng-ajeng kok ya mundur melih ki napa? Mengko dhisik. Oh, mangken riyen nggih, Pak. Oh, nggih, nggih. Kula Weruh. sabar. Nek weruh duit kok mripate ijo Oh, kowe. ya mboten lha ndilah pakaiane ya ijo ya bapake. Iya. Ayo, Pak. Ting ting. Wong genter kok nggodha sing nembang. Iku rasa digodha wae cok nggodha wiyaga kok. Niki lak kangen to suwe ra ketemu kula ya, Pak ya. Heeh. Ah, kangen apa? Wong ming bocah kaya pace kok, Pak. Wes. Pace iki ana gunane lho. Gunane nggo ngapa ngger pace nggo ngapa? Iso nggo tombo. Tambah ya gudigen paling. Masa Karo sikil burik. Dipenyekaken pace, mari burike. ora lah. Neno. Ayo berese desa Atau saking siap. Langsung tampani kendang gugur gunung. Niki senes Pak Lurah niki. Nggih, kula yang ngertos. Panitiane niki. Panitia. Yo. Monggo, Pak. Nggih, Pak Lurah niki. Nggih. Matur suwun. Ayo, Nggih. kanca. Nggih, matur suwun. Kene, kene, sayur-sayur rukun, Monggo, Pak. bareng karo kancane. Ya. Lilo lan legowo, mulyane negara. Karo apa? Ulang-ulangake ingkang rampunge. Kuntul baris, kuntul baris, kuntul baris, baris. Ayo, kanca. Sayur-sayur rukun bebarengan ro kancane. Kanggo moyange negara. Ora apa. Kuntul baris, kuntul baris, Ditambahi pira nul karo panitia nul diparingi pira kowe? Nika Bapak Lurah nggih.
Bapak Lurah nika. Sing maringi mau dudu Pak Lurah. Jan kok ngeyel to. Pak Lurah niku cilik brengosen Nggih, kaya nggih. sing Pak Lurah pundi ngeten Oh, berarti. iya iya. Maringi Nggih. pira? Maringi pira? Kula diparingi 110. 110. Kowe pira, Dik? Nari pira? 100. Oh, akeh aku berarti. Ya. Nyuwun caping gunung Oh, siap, menika, siap, Nggih. ya. Nggih, Pak, mengke dipun pinangkani. Ya, Kusnul. Nggih. Lenggah dhisit. Oke. Lek ngendikan meneng dhisit. Ya. Miki Ora salah. apa-apa. Iya ya miki selehke. Iya, tak selena. Nyong ngerti anggur ke weruh mik seneng banget. Nyok iya seneng mik Kayak weruh es